Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Pemirsa yo mae aktivitas lagi bersama Mak lagi nih. Lagi anak lanang wis tangi pemirsa, tapi aras-arasen. Isek glimbang-glimbung dadine iki perkara ndek iki pemirsa yo. Dekne mangkat jam 3 bengi. Balik mulai neh ngantek jam 09.00 bengi. Dadi sedina muput kasare kuwi mangkat kerja. Alhamdulillah maksudnya nglamar kerja langsung ketompo kan langsung kerja kaya ngono pemirsa ya. Dadine terus pulang lagi. Lah kenapa Mak kok pulang? Lah kuwi pemirsa mulai minangka kondo bayar kos dan sebagainya kaya ngono ya pemirsa. Soalnya kan marep ngekos karo kancane sing awakmu ngono Dik. Ambek sapa? Oh gak sak kose. Karo ade pemirsa. Jadi kaya Mas Aldo karo rencang-rencange iki ngontrak dhewe meneh pemirsa. Jadi Mas Andi satu kos sih 2 orang. Loro awakmu ya. Jadi nek Mas Andi kos-kosane cuma 2 orang pemirsa karo adik ku mau. Dadi sing kaya kancane liyane meneh ngontrak dhewe. Dadi apa nek ngarane ngomong terus ya seperti biasa ya pemirsa kan ya butuh sing dienggo bayar kos, sing dienggo mangan. Dadine Mas Andi balik. Besok balik lagi kerja langsung di kos pemirsa. Jadi alhamdulillah tidak sia-sia yo pemirsa yo berkat dongane pemirsane kabeh sing ana ning endi wae. Mas Andi akhirnya iso ketompo dan iso sing dikarepno maulah pemirsa yo dek kan terah pengen iki ning pabrik pemirsa. Gak pengen belas gak duwe niatan sakjane ning bangunan kuwi. Cuma kan kuwi minangka mae daripada nganggur kaya ngono ya pemirsa. Ya wis pemirsa, alhamdulillah iki mae ape lanjut aktivitas meneh. Lah iki nganu pemirsa. Iki mau mae nyarano Mas Andi tak suruh bikin ATM dhewe pemirsa yo. Jadi ben cara mono ya ben luwih aman kaya ngono ya pemirsa buat jaga-jaga awake kaya ngono. Ayo sarapan. Hah? Nek gawe daging. Kok ben ora kuwi. Kaya ngene iki pemirsa, jajalan ono ning omah. Ini ya pemirsa, Mas Andi masih males males ngobrol pemirsa. Dadi yo wis lah wis ben kemungkinan awake kan kesel yo sedina ndek iki numpak motor selama nek gak salah 3 jam apa 3 jam setengah ya pemirsa. Jadi nek pirang jam Mas? Masa pirang jam hitungane? Hah? 3,5. 3 jam setengah pemirsa. Jadi kemungkinan yo awake loro kabeh. Soale kan yo montore bit ndek bocahe dhuwur yo pemirsa. Iki mak ape lanjutno nyapu pemirsa yo. Iki mau urung rampung. Lho pemirsa, perkara menggok. Bocahe urung gelem tangi pemirsa yo. Soale kemungkinan awake kesel kabeh. Bocahe dhuwur, numpak sepeda montore bit. Dadi ndek pemirsa. Iku bubure nek mbok entekno gak apa-apa wi. Gak gelem wonge.
Segone wis mateng kok, iku ben sarapan mbek sego. Jeneng apa ya? Jeneng lemu apa jeneng abang? Mbah wong abang. Oh, abang ya jeneng abang. Rambutnya disisir. Sisir wi. Kebayang kebuak ambete. Hah? Ceng, Kenapa? kebuak ambete. Kok masang di ben wes rampung sepatune mah. Wes. Ini nek barangmu gak ditutup ta lemari ini. Beres karek ubah-ubah. Pakai gabrak. Kamu kan balik ya, Wi? Kong. Ya peneng kali sisan setempoh mbah-mbah adus wis arek mepek gabah. Rambut tembar keramat sore. Aku gak iku, Mak. Hah? Aku gong keramas. Dek sore? Dek keramas aku ndak keramas. Dek apa nah? Aku gong keramas. Tem ngawur rapi Ndak roh aku. Telek wis no ambune. Urung. Ah, dapur mungkin iki senengane ngopreng mak ya. Urung kok. Masa wis? Iya. Wong ketara ya kuwi. Keramas sampe ora iki ketara. Iki ponine yo. Sik to sabar to wi, sabar. Aduh, Iki jek ndendet. ngantuk jadine. Jabang bayi. Agek tangi turu kok wis ngantuk neh. Aduh, kudu merem. Lah wong poninem ora katut wi. Ora katut. Piye reh wi mak ora ketok entuk nyekeli piye? Lah. Ki maklum pemirsa, tempoh. Barke peneng kali. Mbok tutupi kok. Ini ngatekkan penyuwar kan. Mas Andi sik turu. Kan kono. Selen. Ora keselen. Oh, aduh lho wi. Perjalanannya jauh pemirsa. 3,5 jam. Karanganyar Solo. Bar Karanganyar terus Solo. Kok ya wis adoh lah. Wis, alhamdulillah ditampa. Wis mak arep. Wis bar dikuncir acarane enak, bar disaponi. Enak meneh gawe regetan pemirsa. Mak wedok. Lho, enak diangki. Lagi diomongi. Mbok omongi piye? Piye nek ngomong? Angge tak gak rena ngono. Iya piye? Ngapa lihat kono iki? Kene tak kena. Dia ketutupan pakai, Bu. Orang ketutupan iki. Iki tebu kan? Kono lho, sisa kono lho. Aku mau. Oh, gak tebu. Hei, Sai. Pring. Kurangnya ambek mie. Hah? Ambek mie. Ya. Bukan gosek kita enak anu. Ambek sapa? Rene ambek sapa? Make. Oh, kon wis cowok kan. Seksi ya, Lek. Tutup iki. Ben gak ketok wong sing tak anu bae. Mbak, kowe mek apa? Pring. Endi pring? Balik. Iki lak pring ya. Pring iku. Nah, kenapa aku ya? Kenapa nih kono? Mbak balik nonton cerita nambah ngomong Jawa ora mau. Kenapa? Surah. Kowe geleme lak surah.
kowe lak geleme lak ora sura. Kowe ndeke selat coba. Ndak. Ki sura iki. Ulang tahun setan. Yo mak yo. Paham ngono ulang tahun setan. Iya, Jek, gak percaya. Ulang tahun badut. Nah, setan yo mak yo. Nek setan ulang tahun. Kan dari ya. Setan padha keluyuran. Mbak Iis masih pas buka lawangnya didasri mambu minyak goreng. Terusan ditutup, dikunci terusan buka neh wis gene ambune. Lu masak kok. Ora kok. Bengi ndek wong masak. Enak ini jam sapa kae. Bengi waktune turu. Enggak maksudnya. Sinduk maksudnya iku puasa. Wah, watu kuwi nggih. Hah? Watu kuwi yo. Nggih, kuwi yo. Ora. Kuwi yo. Nangis aremku lho sampe idek iki. Iya, Ndi. Sebentar. Bah, duit merah iku ngono iku ku ambek bayar liat ta. Serah. Ambek bayar amat. Serah. Ambek bayar niku jali. Serah. Apa? Ade bahamu. Ora iki. Iku ambek enggak mbahku iki. Ambek bayar Rini, ambek bayar Omaris. Wis kan bayar Omaris ambek bayar Rini kan pro dedi. Cilik. Apa budal nanti? Oh. Lah mak men Iya. sing nggih. Nih, Mah. Paling ning gene Dinda. Sing kandel lho nek ngoceki sing kandel. Sing nek tipis ki engko atos. Kandel iki yo. Nek tak ocekno nih. Gelem ora? Besokku poklek wingi. Wis anak wedok ekere kok ngene ya. Enak kok cekno. Halah. Abot ngocek ini abot ini. Kurang tebel loh. Kurang iki. Kira aku metep dua. Lho kocek. Iki kabeh. Piye kocek kabeh? Heeh. Aku pengen ngaret nih. Lek mes harus budal ya. Ini bareng lek mes. Enggak, dewe-dewe kok. Ini ngaret nih, tegale dhewe. Suaranya ajeng. Suaranya ajeng. Ajeng. Sing cicit yo. Iya. Kuwi sendale ajeng. Wis karek dikoceki karek dipoteli sing moteli aku wae. Aku pengen ngaret aku. Ndang. Oh ini lho carane ya, ngerti ya? Ini. Carane diketeki ngene. Aja aku gak petak-keteki ngono. Ini terus dipokrek. Manganem ben gak. Iya. Wis bunder-bunder iki. Kok aku pengen budal sampe pemirsa ya anak wedok mesti eker ae. Angrepe budal wis di reno-reno. Iki kae. Wis ngaleh nggo neh, reget neh.
babar pisan keloronan. Kurang iki. Tanganem nek kebacok. Wes nggih nae kene. Tak ngene. Duwi. Pecah ki engko tak jewer iki kowe. Lah nang ndi? Mulane dikethekno make gak oleh. Rene tak ketekno sisan. Iki apa ndang ngarit kok malah. Au. No. Alhamdulillah make wis mulai ngarit. Loh. Wis ki mau bar muncir duwi wis bar apa-apa ya pemirsa. Budal ngarit. Loh sak renjang blereng. Niki nek mati bisa didarani ora mergawe. Kemropo atiku pemirsa ora diketokno entuke mergawe ya pemirsa. Padahal wong wedok ibu lahir kaprah. Cuma kok terah ning omah pemirsa ora ketok. Astagfirullahaladzim. Mengkis pemirsa. Wis alhamdulillah. Oh, wedhuse padha bangok. Pakane wedhus kari saitik. Kingku ganti balik neh, golek pakan wedhus ning Tegal lho. Wong lanang ki nek diwangi ora ketok. Mulane kadang ngono ki pemirsa, make pengen iki yo mutung pemirsa. Mutung ora usah mergawe apa-apa ngono. Pengene mutung. Tapi yo piye meneh ngesakno. Tapi sing disakno kuwi yo gak roh. Ya wis pemirsa yo iki mau sepurane kontene make amburadul wis mbuh piye iki mau anak wedok yo sing njaluk kunciran sing apa sing rena-rena. Berantakan iki. Ngene iki Bali. Oh, tugas enek neh pemirsa. Ngetokno gabah. Lho ngene iki yo ora diketok. Ora ditokno yo ora metu. Ngene rek ditokno make yo ora metu pemirsa. Jadi ki alhamdulillah panasnya banter, lanjut ngetokno gabah. Ayo Mas. Mas Andi. Diwangi mae. Jeng. Iki ceritane pemirsa, bangun tidurku terus mandi. Jarene baratus mak aku wis kowe engko sing eker-eker kaya ngono pemirsa.